maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundhunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik loro, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ila arwahi almarhum Ki Sena Nugroho sing lilatamul al-Fatihah. Ponokawan Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayanganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong, nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan Sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok kumepe klambi. Riwitena panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih Sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayogi. Ponokawan Pitru Padhararja sapraptamu. Sinuwun mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawidadosaken jimat. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula nadyan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa, kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning panakawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plaret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa ki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arepa wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe rasa kandha karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon.
Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng, Den, bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantenipun Dara Werkudara wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pengastunipun Dara Janaka wilujeng, bekti kula nggih, Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng, bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah kok sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo? Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuren tambah bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur Somaduka Sang Nata. Iya Petro ora dadi ngopo? Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gede. Kan ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne rak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mung nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Heeh. Kowe ngerti Mr. Bean barang Auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo Kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok Kasidi kowe. Senen ilikmu kowe ku. Profesor di kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada pun ngoten mawon cekaos gampil mawon sedyanipun Petruk. Dinten niki sabibaring masiwakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu. Selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa. Lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang boten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah.
ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda, diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga. Nggih. Lah niku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula rak ora tau gelem. Wingi jek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangetan kok, Gong. Nih lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula ki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun? Gong. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngaten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku lho kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa, Petro? Menengo. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu, Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa Nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh.
yen kowe tresnani adimu Kualon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean nundung Drasdewa niku karepe piye? Niki mergo sampean nundung Drasdewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Drasdewa. Wus. Mergane Drasdewa nggondhali pustaka Jamus Limasada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Drasdewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Watis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Drasdewa. Heeh. Mergo Drasdewa nggondhali pustaka Jamus Limasada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Drasdewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Drasdewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Drasdewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombon kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kowe ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karo kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Drasdewa. Oke. Rasa suluk, rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Limasada. Pustaka Jamus Limasada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik lara, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Drasdewa. Dumes dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Drasdewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Werkudara ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Panjen bapak mau nesu arek aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedaton Negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai?
Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau une-uneke. Tru. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Lah kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, Kowe baliya. ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Projeng Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe Mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh. terus Doya ya, Tru yo. yo Bekakang nang dalan. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manuk jajalan surtane baune iblis lanak. Ratu diancam karo batur-batur arep ngopo Pak kowe. mengko raos kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tanglengan ing dinten sakmangke menika. Negari Ndrawati kados nampi melak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndrawati kathah sangganing para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula mbudidaya mripadang lelampahan Projeng Dwaraka. Srana ngrawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi sarenarite sesemek ron raja mola bebantal bata sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata, dewa paring dawuh negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka ing Ndrawati, Yayi. Nuwun sewu Yayi Aji. Mboten nampa badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten. Nanging sanget mboten kinten wanci enjing. Yai Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura, sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula tanjahaken menapa to sababipun dene Yai Kresna nggadahi sloga ing kados mekaten. Terwaca aturipun kadang kula ing Ndrawati. Malah sowanipun wonten negari Mandura anganti dhateng Raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yai Prabu kunjuk Paduka Yai Samyaji. Mila mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelelabatanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila terus sanget panyuwunipun ing Raka ing Ndrawati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndwaraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan. Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndrawati namung semantena. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yai Prabu tumunten ngadangu kadang Paduka ingkang sekawan Werkudara. Nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu ing Ndrawati. Siadi wis midhanget dhewe. Maragake matur monggo penemune Yayi Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projeng Ndrawati, aku ora bakal wegah. Maragake dawana, aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal selak waton dadi sarana waluyaning Projeng Ndrawati. Koko Prabu, bebasanipun ingkang rayi kadhawan manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndrawati saged amadhangaken negari Ndwaraka. Koko Prabu, Yayi nakula kepiye? Nggih Koko Prabu, nadan paribasan kula kadhawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih, kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Yayi Sedewa, kepiye monggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabyantur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu, ndak keparengake Dimas kadangku pragil.
Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakenawang sesangka Nalindra Pakmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta-kura reka giri-giri Ronanggono magawiya gelari rawang-wang Yai Ragil Siadi Darbi atur apa mara matur marang pun Kakang nun inggih nun amit pasang Kalimantabe tinebene nglodoni Demawang Nawang Tuwang menawi wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami iya Dimas ora dadi ngopo kula nuwun pangapunten Koko Prabu menawi sangganing para kadang menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babakan pustaka Jamus Klima Sada badhe kabaya wonten negari Ndorowati namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadahi pemanggih ingkang sanes penemune Dimas Sedewa kepiye kula nyuwun pangapunten ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak menika boten namung pustaka Jamus Klima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta Koko Prabu mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka Jamus Klima Sada tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi ngantos pustaka Jamus Klima Sada menika kala wau koncat saking negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndorowati menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhahing para kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada ndak kira pantes sira matur ing kaya mangkono nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Koko Prabu Ndorowati paribasan sesembaning para Pandhawa Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndorowati nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono kula nuwun pangapunten ingkang nggadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika nadyan menika Koko Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi wonten negari Ngamarta namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndorowati menika mboten kenging cawe-cawe Gusti Sedewa wonten dawuh aja ngawu gawar ngawur ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung, aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nyuwun pamunten Koko Prabu. Atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala? Nyumurupi marang kanane negara Ndorowati. Mongko kanan negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndorowati iki mung nganggo pustaka Jamus Klima Sada. Apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Klima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndorowati menika Koko Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Klima Sada menika ing kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalindra menika benten kaliyan para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu kok ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wela dalah. Wah, malah nyerwetek gunemamu.
Wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Klimasata. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Klimasata menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piranganing Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancahi rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watun dilangkap-dilangkap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klimasata digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun pamunten Mas. Kula mboten kepengin dados kliliping kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten. Namung estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kalian tiyang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika Nata Ndarawati. Dadi upama Nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika, kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sedewa, wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tenggak ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono, nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun kula gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa, wonten dawuh ora sakakean gunung tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klimasata iku asta dening Kresna kakangku. Nyuwun pamunten. Ayo wangsulan. Nggih, nyuwun pamunten. Menawi pustaka Jamus Klimasata dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Oh ya ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pamunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pamunten maripaksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang rada kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pamunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng kadang reda. Ora butuh kowe elingake. Nggih minggat ora? Ora minggat aja kaon sak candhal uncalke njaba. Nggih, nyuwun pamun Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Janaka kok tingak-tinguk areng apa? Kula bingung piyambak Kakang Prabu. Teka lalampanipun kados mekaten Kakang Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Kakang Prabu Mandura sajake mireng sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Kakang Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.
nyang gumro sangyaning prawadya bala mandekata lawan bindi gobar kurang kelawan pok sur tambur miang suling pepanden dalutak keparing yang putra yang pringgondani Cemadong dawuh wa Prabu nimbali dhateng yang putra pun tetuka kula Cemadong dawuh wa Prabu iki pranguta jangkar bumi Cemadong dawuh Pakde eneng apa Pakde kok nimbali karo para putra-putra kabeh Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana dawuh apa Pakde wektu dina iki aku wis nyuwuni dipalilahi wong atuwamu ya kuwi adiku Jodipati supaya Hyang Wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatotkaca Antarja lan Antasena Hyang Wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong liripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten wonten paridamel menapa wa Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan wektu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Yayi Prabu Ndorowati ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada kacarita Projeng Ndorowati ketapan pegebluk akeh para kawuleng esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk nandhang pralaya mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima Sada malah iki mau mewahe dadi geger ana ing kedaton negara Ngamarta liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten ngerti yo yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5 lho Pandhawa mboten jangkep gangsal lho Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wa Prabu sik Pakde Pandhawa kok ora genep 5 ki ana apa Antasena piye nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu Pak apa Pandhawa kok ora genep 5 ki ngopo Panjen bener ngendikane Pakdimu Mandura Pandhawa ora genep 5 terus pamanmu Bumira Tawu tak tundung lunga Mak Cilik Sediwa ya dasare wani nyentulani rembuge bapakmu Jodipati kok nyentulani rembuge bapak Jodipati ngrembug perkara apa Kresna kakangku tekan negara Ngamarta kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima Sada kabeh wis arujuk barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumaja ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus kelima Sada diboyong dening Kresna nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati kowe ngerti watake bapakmu aku yang dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga mula ora ngomongake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga kok sik perkarane aku tak takon Mak Cilik Sediwa tak tundung lunga dasare perkarane apa wani karo aku wani karo bapak ki perkarane apa sing dirembug apa Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus kelima Sada digawa dening Kresna kakangku apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang wah dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecianing nata Ndorowati mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput lah kok sik pustaka Jamus kelima Sada digawa ning Ndorowati iki arep dienggo ngapa dienggo tumbal perkara Ndorowati ketaman pegebluk terus mak cilik ora entuk yo Pak apa nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak kowe aja ngewangi makmu cilik apa kowe kelakon katut tak tundung aku rasa tok tundung aku lunga dhewe kok Pak aku lunga dhewe wis tak percaya to wah Antasena piye Pakde pamanmu Sediwa pancen luput kok sik
nek didelok tata lair pancen luput. Nek ditonton saka batin urung karoan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Crik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa 5 cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake Permana Jati iki Mak Crik Sediwa. Mula Mak Crik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klima Sada digawa ning negara Ndrawati mung didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal ki apik-apike mung dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Crik Sediwa nggone gondeli pustaka Jamus Klima Sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Mak Crik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna. Ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Crik Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ketaman pegebluk tenan. Nek ora, ayo pustaka Jamus Klima Sada wis kepacut digawa sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ketaman pegebluk, gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Crik Sediwa. Yen nata Ndrawati iki dudu nata Ndrawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndrawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Crik Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndrawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klima Sada diasta dening Ndrawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora ndek kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mbok yo mikir, Mak Crik Sediwa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ping ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak ki nggunakake okol, ning ora tau nggunakake akal. Ning Mak Crik Sediwa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake okol. Okol iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Heeh, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh. Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Klima Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus Klima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus Klima Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus Klima Sada. Galukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena, Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong loro ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon.
Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoke Semar. Lah. Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun kapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wandi. Gumigunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Aku kok mentas dhewe. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko Gendara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku arep dipateni ning daratan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong pak pong kali codhek sapa sing gawe. Bagong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Oh ya sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mangabekti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendhahan ing kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Ngawur kita. Kita iki jane ngerti dewa apa ora ta? Ngertos Pukulun. Orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara Murid. Utuh. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulun Rada. Iya. Wah, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Apa kita arep mati? Pun entek baterene. Wis abang 20%. Mula kudu mati aja. Kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten nyang mati kok nyatane kula nek urip ya mung arep dipateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo. Ngerti ora? Bekaken Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenana. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono.
Serius? Loh, tenan? Wah, tenan Pukulun. Aman iku cendhik ning dayane top tenan Pukulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Pukulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kala Sreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthukke Prabu Kala Sreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Pukulun, ki tampan ana nggih. Oh nggih ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Pukulun. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Ageng. Wonten dawuh Pukulun, "Wis, dompet tulun baleke." Weh konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepelake. Dewa kuwi nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene iki. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal pantun babab. Wis Ben ya wis Ben ora apa-apa wis Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan. Ngatosaken Pukulun sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulun Bathara Trata. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Mikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training. Ndupang jaranku ya wae. Lho. Sapa wae? Prabu Kala Sreng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putrane Pukulun Bathara Trada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kala Sreng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayali binatang September, Oktober, November. Menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sreng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu.
Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki? Tampanono kalung robyong. Pancen omongane pukulun Bathara Antrada iki pancen nyata. Pusaka tak tucoke Prabu Kala Sereng modar sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Kareng gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartaane. Pokoke arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas iso pas. Dian. Prabu sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricek suarane. Mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemricek bareng joget ki ya abot tenan jan. Dian tenan. Ayo iki Prabu Kala Sereng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja pisan-pisan nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Jujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kala Sereng? Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Dan tenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu. Wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kala Sereng. Mula sandangane Prabu Kala Sereng tak agem. Aku Prabu Kala Sereng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kala Sereng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Nalendra ampuh. Kome mungsuh patih kaya ngono. Kapok ora wae? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang, tak nehi urip.
ning negara Giri Kadasar aku sing ngagem kula semanggaken mlebu kedaton. Pate. Waduh. Pate goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Nyan menika ngawur. Menika Dewi Waradropati. Udus. Waradropati kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi te? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene Dipun cidra Prabu Kala Sereng. Neng ngono iki berarti bekase Prabu Kala Sereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kala Sereng. Waduh, isih urung tau dijamah. Dereng. Waradropati Wonten dawuh Prabu Kala Sereng mati. Negara Giri Kadasar ingsun ingkang lenggah. Panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol aja kuwalik ya. Pathokol. Inggih. Nek Prabu Kala Sereng wis ora ana, terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe pate goblok iki tendiang. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu Heeh. lahir batos, Lahir batin. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Te, Wonten dawuh. iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Te, Wonten dawuh. kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso ora. Inggih wonten dawuh. Ate, Inggih. piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki? Gak sing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Te. Aduh, Te. Te aku tukoke pil kita. Badhe kangge menapa? Aku wis angel, Te. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan Sampun kados mekaten. ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun Apa? kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Te. Inggih. Bagus apa? Jabure kaya cowek ngono. Aku padake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki apa? Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebal aku. Marai Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? ingane prejure tak potol iki. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh, Sapa sing kudu tak wayuh? panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Ade, Wonten dawuh. ngadep kene.
Pati. Wonten dawuh Aja cedhak-cedhak Pati abape mambu. inggih. Ngestakaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi. Padahal aku ora krungu ya. Tak apura to, tak apura. Ora masalah. Teh, Wonten dawuh. kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Waradrupadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyenturani rembuking Prabu Patokal Bawarsari. Hah? Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat Sendika. Kyai Wara dubriksa Drupadi. wah jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pati kok kaya ora percaya. Marengipun Ayo. Di tunjem. Pateku kae. ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, mancing pundi? Kono. Nggonake Inggih. jarikmu keri. Inggih. Semilake. Inggih. Nyuwun pangapun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi pateku kae, pate petok pate. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe. Semar kok mlayu-mlayu karo Garing karo Petruk nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Ning lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono merga dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Waradrupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Waradrupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak Ndara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan Ndara. Ora dapat. Wonten dawuh. Werkudara. Nggih. Kok ngendi kowe? Ngupaya Kakang Mbok Waradrupadi entuk gawe sekedhap malih tumunten badhe kundur wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedhap malih? Ketemu ora? Kaliyan Lho, Mbak Yumu. inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Oh, syarate wis tok lakoni. Sampun. Wis Werkudara. Wis. Syarate apa? Syaratipun inggih menika. Menapa menika? Inggih. Sejatosipun. Ayo gage,
matura karo dulurmu tuwa syarate apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda? Inggih. Kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika kuwandanipun ge omong. Ora menapa menika menapa. Diulak-walik. Inggih. Anu Koko Prabu mboten duka. Lho mestine ora yen panjenengan kuwi dadi syarat kunduring Nyai Prabu. Nyai para Drupadi aku ora bakal duka. Kuwandanipun Bagong. Piye? Kuwandanipun Bagong. Kuwandane Bagong Panakawan. Inggih. Terus kowe mau matur wis kelakon. Tegese Bagong wis tak pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya to? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawuh gawar ngawur ora ono nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane nggono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning pati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kowe pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna. Nek nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sago nyangga sapa? Sing sago nyangga sapa? Wah, lah adik-adikku kok kaya ngono to pikiranmu kok, Dok. Kutung nalarmu ora ngerti kan pala. Wun. Sapa iki? Kula patih pangreksa praja saking negaring Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patokol Baworsari. Terus karepmu dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta wonten mriki sampun lenggah priyagung nata Ndarawati kadange Werdanata ing Ngamarta. Sinuwun. Kula badhe munjuk atur kepareng badhe pinanggih kaliyan Sinu Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindra ing Giri Kadasar Prabu Patokol Baworsari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae. Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa naminipun Dewi Janaka lan Dewi Werkudara. Gila, kula arep dilamar gila. Werkudara arep dilamar gila. Wong ki nek kondang wong ki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iku ora mung wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya to, Petro? Nggih. Ayo ayu ndasmu. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyu ning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta sinuwun? Iya. Wis benengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau, tak kandha karo Patih mau nek Janaka sago dilamar Prabu Patokol Baworsari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun kados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wae. Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe koncatan rasa welas asih. Kowe mentala karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresna asih rasa kamanungsan, kowe dibelani Bagong seprana-sprene wae ora ngrasake dibelani kok. Kowe isih duwe rasa tresna asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe.
Wong lanang diwedokke. Ora ana Dewi Werkudara sing ana Raden Werkudara. Saanane waton Werkudara diasmu. Mudar. Wani madunke Werkudara tatane nyawa. Sepelekke. Wah, kon rene Ratu Gustimu. Suweke cangkeme. Jog suram-suram tiwangkana kinggen yen mangos wong kang layon dene lan kang manise wadanane ra layo kumel kucam ora raut oh la pate muga-muga entuk papan sing jembar swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh pateh iki Prabu Patokol Bawarsari Sirnana legane ati sayangku wah Raden Werkudara jebul ayu tenan ya ampun nganggo kathok seksi banget kathok ketat meneh. Oh, Raden sing bangku kathok. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadasar, kowe arep tak dhaup. Raden, sayangku, cintaku. Muah, muah, muah. Wah, iki Pathokol Bawarsari dasar kepara nyata. Sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar kepara nyata. Ayune tumpah undul. Dasar asu. Ana lencer kuning. Tolong sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia saurna utangku. Kang atiknya. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem wedok gelem. Aku kuwi lanang. Cahedan Pathokol Bawarsari tak pecah siramu. Nyo pecan. Sayang. Apa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Pathokol Bawarsari. Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau. Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijabi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo.
Apa? Aku tulung ngono. Kakang Semar aku tulung ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya jagan nganti keberbeken kumandangi Ndara Janaka, Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petruk nika. Pun pripun? Aku luput. Kang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulungono. Aku tulungono. Prabu Patrokol Bawarsari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa? Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa iki? Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara, aku nek gedene semono keling ayahi. Repot-repot. Kakang Semar tulungono aku, Kakang. Belum bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud becor. Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentala karo Bagong, aku rak ya ora trima to nek nganti mentala karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Garing nendi? Teng mriko. Petruk teng mriko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Kan kita orang gobleh banget. Ning kowe ora ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petruk adimu jek urip. Wah, slataki tenan ra. Iki entuk sandangan saka ndi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Duapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso manak. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus reng, terus. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sik ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya? Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jebloske aspal sak kayange. Reng, tangi reng, ada dadi ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah.
Bojone garing rada lumayan lho, Truk. Ha iya. Dambi nang omah ya. Ya. Ah, plinteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ra jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sida arep ngepek aku. Sida ngedek. Wah, duel. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopiok. Mumet sirahku ora. Edan. Lah iki prameswari Ngamarta ya mlebu ning akeh dikopiok wae. Nek mboten dikopiok ora metu. Metu ta? Iya. Kandhane kok. Ame kula ngeten kowe. Langsung metu ora. Aya keten kok. Nek mboten dingatenke ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Ndaiwara Drupadi. Yai Ratu, inggih ngatur panuwun Koko Prabu, inggih sami-sami. Benyamrena nek tumindak nganggo petungan ora sak karepe dhewe. Nggih? Yo. Lameng ya. Ayo kae wis. Nanti. Mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Ya Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira neng omahku tenan. Gareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan.
marikoten prayitna sumuriris sumuriris seka balik Kandayani Om Trisanya purnama sasi kilaraning tengah latar Om